Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qail qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa sallallahu ala hadzan nabiyyil karim sayyidina wa habibina wa safi'ina wa maulana muhammadi wa alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin wa sallama tasliman katsira amma ba'd fa ya ikhwal kiram intaqullah rabbal alamin wa ati'u la'allakum turhamun wa la tamutunna illa wa antum muslimun shadaqallahul azim. Sandaping hadrotal muhtaramin ingasanipun para alim ulama wal umara sangyaning para kiai, para ustad, para mubaligh, murabbi kula, guru-guru kula ingkang kula ta'zimi, dinangkanah malih panjenipun takmir nadir masjid Mamba un Nikmah. Dalam hal ini yang sama-sama kita hormati, kita muliakan Ustadz Nur Aziz beserta para pengurusnya, sumrambah pangripto di wilayah Malang Sari, panjenipun Pak RW, Pak RT menawi sami pirawuh ingkang dados pandam pandoming kawula dasih, Bapak Ibu telasan poro adik-adik remaja putra-putri TPQ sing hadir ing majelis subuh enjang menika, sedaya mawon ingkang kula tresnani panuwun ing Allah Ta'ala, mugi Bapak Ibu telasan sedulur kula sedaya tansah pinarengan nikmatipun Allah panjang umur, amin. Sehat jasmani, amin. Sehat rohani, amin. Sehat ekonomi. Kanti mekaten menika muga-muga murah kapi ing kula panjenengan sami kangge sangu manembah maring Gusti Allah Subhanahu wa taala miturut paugeran agami kita Islam ingkang majibaken kalawan rukun Islam ingkang cacahipun 5 mestinipun dipun lampahi kanthi eti insya Allah. Selawat salam ing Kanjeng Rasul Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya ala Muhammad. Ya Rabbi salim alaihi wa sallim. Salam Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula tresnani ngapunten kathah, kula sengaja nyuwun lungguh mawon sebab nak kula wonten mburi podium raketo. Nggih to? Eman-eman. Wong wajahku ganteng kok. Nah raketo kan ya eman-eman to nggih. Nggih napa nggih? Leres to? Menawi panjenengan bika teng Minhatul Mukhis tafsir Lubabul Hadis niku rak mun cetok to. Wa nadruka ila wajhil alimi khairul laka min alfi farosin tasoddaq tabiha fi sabilillah. Lan panyawangmu marang wajah alim
guru, ustad, penceramah, mubaligh, kiai. Lah esok kan wajahku. Nggih napa mboten? Kok tiang sakit nyawang wajah alim, wajah guru kanti mahabbah trisno sak jerone ati. Iku luweh utama katimbang sedekah sewu jaran. Jajal warga Malang Sari enten sing pernah sedekah sewu jaran? Enten. Langsung korban wedhus 16 nate enten. Ning jenengan nyawang guru, nyawang kiai ngaji, iku luweh utama katimbang sedekah sewu jaran. Berarti nek bapak ibu nyawang wajahku padha karo nyawang astagfirullah. Iki jenenge kurang ajar ya kaya ngono iki. Nyawang jaran, nyawang jaran. Priyaya urung njaluk ngapura nambahi meneh. Seneng nang ece aku. Salam Muhammad. Kanthi syukur lan selawat ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enjang menika Nawawi Adam Jani sowan ing Sabtu Kliwon. Rikala Mas Ustaz Nur Aziz pinten dinten kepengker ngelikno, "Yi, enjang Sabtu Kliwon." Ya kata-katane namung ngeten iku tok. Ora kok saged rawuh mboten ora. Ora. Nggih, namung ngeten iku tok. Aku ya ora tak bales. Lah lagi ndek wingi, insyaallah siap mangkat. Lho nggih ngeten to nggih. Insyaallah mergo paringi sehat. Ra ngeten nggih bapak-bapak nggih. Niki ra nggih kabar saya itu ya to. Sehat nggih bapak-bapak nggih? Nggih. Insyaallah sehat nggih. Lah perkawis sehate wong tuwa ngene-ngene iki wajar nggih. Jenenge rati sepuh kok titik-titik dengkule rada piye dimaklumi. Oh jenenge dengkul tuwa. Nak dengkul enom beda meneh nggih. Titik-titik mambu fresh care PPO ya aja kaget. Jenenge tuwa. Nggih. Nggih to, Bu. Masyaallah. Niki Bu, ya Allah. Kathah, Mbak, nggih. Sing rawuh. Heeh. Sehat-sehat nggih, Bu nggih. Lah, ngeten lho, halo. Kok ngeten Pak Nawawi, memang kalau anggate maksud niki dinten kangge kula panyasami ngalalake sikap perilaku mbok menawa setahun kepungkur sing ben kelampahan. Saderengipun Ramadan dumugi satu Sawal datang kala wingi, yen kula salah luput sengaja mboten lesan niki lho. Sing kadang-kadang trunyur mawon nyinggung tiang sengaja mboten, kula pun Nawawi Adam Jani mohon maaf lahir batin. Ikhlas mboten, Pak? Terus terang mawon nek ora ikhlas aku langsung tak balik ngono wae. Aku ra melu sarapan ra masalah. Tak mampir tuku bubur dhewe aku. Nyun sewu, Bu. Bocorane esok niki napa, Bu? Sate. Sing kalih lontong itu nih kok. Alhamdulillah. Cocok, Bu. Seneng aku. Nggih. Okay. Aku lan seneng karo seneng tak nggih. Lha kok ngeten Pak Nawawi? Mergo rikala Ramadan sampun kalampahan. Wonten nggih. Satu bulan penuh pun kalampahan. Niki won cerita teng Duratun Nasihin nika. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku ajeng minggah teng mimbar. Niki critane. Ajeng minggah teng mimbar. Nikala napak teng trap 1, trap 2, trap 3. Setiap napak teng trap setunggal mandek sekedap. Trap 2 mandek sekedap, trap 3 mandek sekedap. Ing mriku pantur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten wonten sanget amin amin amin. Di setiap munggah makruk amin, munggah mulai makruk amin, minggah mulai makruk amin, ngantos ping tiko pamatur kados mekaten wau lajeng lenggah. Lah niki kangge inspirasi panjenengan. Ternyata model mimbari Kanjeng Nabi ngeten niku. Ora kaya ngene iki.
ora kaya ngene iki. Ngono kok sunah Nabi. Jadi sesuk gawe mimbar ki ngono kuwi, ngono lho, nggih. Munggah lungguh ngono. Ora kursine dhewe ngene iki ora. Kita kandhani. Wong saben dina kita pe diwaca ora dilakoni iki ngopo? Iki maksudmu apa? Nun, ya enak ya enak. Iki jenengan kok malah ngeyelen karo aku ngopo? Mbak Yupin sak muni-muni ku sing ngono. Lah ngeten. Lari kala Kanjeng Nabi lenggah, nggih. Sahabat Mu'ad bin Jabal niku pamatur nanya, "Duh Kanjeng Rasul, panjenengan niku dalem delengi kat saking kala wau. Rikala minggah teng mimbar trap siji, trap kalih, trap tiga, amin, amin, amin iku anggade maksud hikmah nopo?" Lajeng Kanjeng Nabi ngendikan, "Mu'ad lan para sahabatku kabeh mangerti yo, rikala aku ing trap siji iku Jibril alaihissalam hadir rawuh sak pangarepku kanthi matur, "Duh Kanjeng Rasul kang minulya, wanci Ramadan sampun dumugi, ning kathah umate panjenengan sing nglirwakake wektu mboten nindakno ngibadah sak murwatipun miturut tata aturan agami ingkang sae. Ora do poso, ora do nggunakake wektu Ramadan kanthi apik. Nggih mestine tiyang sing ngeten iki, umat sing ngeten iki nggih panggonane neraka to Kanjeng Rasul. Ning kula nyuwun teng Gusti Allah Taala, mugi-mugi umate panjenengan sing mekaten niku di ngapura dening Allah Taala." Apike Jibril kuwi. Ndongakno umate Kanjeng Nabi. Lari kok ditungakke ngeten Nabi, "Amin." Jawab kanthi "Amin." Masyaallah. Pitakonan kula, enten mboten kala wingi warga Malangsari pancine Ramadan rada poso ndak ya ono? Oh, masuk kathah ora ah. Iki disoting prak-prak ora ono ngono. Aja muni kathah. Ya isin to dipirsani wong akeh kok. Iki streaming-e langsung lho iki. Oh. Wong kiyaine ben awawi kok. Ya berarti nek umate rada poso berarti kiyaine kocluk to carane ngono. Oh, carane ngono. Wong umat iki manut karo kiai rak ngono to ya. Ya tergantung kiai ini piye sik ngono to Pak, kathah-kathah ya. Oh, aku lha ben nyawang sampean aku wegah aku. Ya ora masalah lengganan-lengganan modelmu ngono kok. Ki tenan Pak, umpama ora tuwa tak jak senggel nggon Pak. Geger yo geger Pak. Tenan Pak, ora masalah aku. Nen. Lha Pak njenengan melu macem-macem meneh iki apa meneh iki? Di rumah saku yuan, si jirung rampung tambah si jimene, ini sampai melu-melu genting ngono. Ngapunten Pak, jane kula niku nak guyonan ngeten iki isin, nggih, isin nggih. Amarga kula niku nyun sewu nak wis pucul saking nggih rantaman sing ngono nggih sak muni-muni ku ngeten niku. Mula kathah kiai do ngaji sak sembronone muni, sing penting lucu, sing penting rame, padahal paugerane ra tinggu iki sing mari remuk ngono kuwi. Tuntunan dari tontonan iki ya ngono kuwi. Sing remuk meneh umat arep ngundang kiai teko kiai ini lucu apa ora, ya modar pindho to saramu kaya ngono. Iki dagelan apa-apa. Rumangsaku mbak ngono iki ngendika karo Yai Haris kae wani apa ora ngono. Ki sampean lucu apa ora ngono dadi wani ngono. Ngono kok ngundang kiai kok lucu apa ora, lucu apa ora. Ngundang Kirun kae sisan ngono. Merasa ngundang Nawawi, aku anyel caramu ngono. Saya meneh lek banding-banding kiai kiai siji karo liyane kae. Eh, tiyang nu gak ada patrap dhewe nggih napa nggih? Punya frame tersendiri, punya pangsa pasar sendiri. Lah ngono to, Ustaz Nur Aziz. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih kandhani kok. Pian seneng karep ora karep. Salam Muhammad. Lah engkau loro Kanjeng Nabi nggih matur, "Mu'ad, mangerti yo. Dikala aku ing trap engkau loro, ing kono Jibril alaihissalam rawuh ing sak pangarepku matur, 'Duh Rasulullah Allah ingkang minulya, kathah nggih
umate panjenengan sing solah bawa tingkah lakune marang wong tuane ora trep, ora sopan, ora pantes lan ora apik, malah akeh umat panjenengan sing duraka karo wong tuwa. Nggih ngeten iki to Kanjeng Rasul, ora pantes kejai namung nerakane Allah Ta'ala. Yang kula nyuwun teng Allah, muga-muga umat panjenengan sing mekaten niki dingapura kalih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditungake saengeten Kanjeng Nabi. Amin maring Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Bapak Ibu, kula namung tangkep mawon sepele. Jaman sakniki enten mboten kedadosan nyoto anak nggawa wong tuwa nyang pengadilan nuntut jari ini hak warisan, enten mboten? Enten nggih? Kuwi anak sing geblek ngene tak kandhani. Apa mawon aturane mboten hak kanggo anak tumindak sing mekaten niku? Mergo ra syukure marang wong tuwa ora ana. Nggih, kula ngapunten kathah Bapak Ibu ingkang kula hormati, kados napa mawon kadang-kadang wonten guyon maton. Nak ana ibu derajate rondo, maaf. Kene ya ana rondo. Enten. Tak ndelok contone salah siji wae. Ya kepengen ngerti si jiwa ya, ya nak nak tua so ngomong nak rada no mending itu maksudnya mana tak kandani ye orang orang dah tidak serik si nomor loro kayak ngopo to nak pak yayo no no way nak gulai sing nom tak nak wes rampung rampung rasa dibahas nih gua keri meneh way bon dalam matur. Jaman sakniki lho Bapak Ibu, kathah kathah rikala ana wong tuwa ngopeni anak enem tanpa ngeruntel, tanpa ngresula, tanpa ana ucapan apa-apa kanthi piye wae berjuang demi suksese anak. Jaman sakniki kathah nggih. Ning nak diwalik, diwalik ana anak enem ngopeni wong tuwa siji. Wong tuane siji tok. Anak enam wis sukses kabeh. Dilalah wong tuane bobrok ana panggonan turu tok ora iso obah apa-apa. Ngono jajali kira-kira kon ganti popoke pisan pindu ikhlas rong sasi 10 sasi grundel ora kira-kira. Pisan pindu mbok menawa ikhlas jari ini ning pirang sasi ingkang bari dumugi ana ana wae aku wis bantu nukoke popo, aku wis mbayari sustere, aku wis nukoke mangane, aku masyaallah. Lah sing dadekno masalah meneh mandang rikala wis bar rampung wong tua ranono itung-itungan rikala aku dhisik ngopeni wong tua entek semene aku njaluk ganti empiak mburi. Kadang-kadang enten hitung-hitungan kados mekaten. Padahal ngapunten kata nggih, aja ngasik karo wong tua hitung-hitungan. Nggih napa nggih? Mas, sekedap mriki Mas. Jangan Mas nggih sebentar. Enggak apa-apa sini. Udah sini. Alhamdulillah. Wes sini enggak apa-apa. Alhamdulillah. Lillah. Ora. Aku wong ngapi anak ya. Ya, assalamualaikum. Ki maksudmu apa rene? Jadi lo rene sih, burung. Gusi wong apa ganti kok dilo? Maaf, punya nama? Gadah jeneng? Namine sinten Mas? Tio. Hah? Tio. Tio. Mas Tio. Alhamdulillah. Masih punya bapak sama ibu? Masih. Bapak sama ibu. Bapakmu ono ra saiki? Endi? Sing ndi? Bapakmu sing ndi? Bapakmu ndi? Bapakmu. Oh, nang omah. Aja banter-banter nak krungu. Oh, ibumu ndi?
ibu, ibumu ya nang omah meneh. Alah alah alah, wis ngene Mas Tio. Mas Tio sayang karo bapak ibu? Nggih. Sayang sama bapak ibu? Bener. Bener. Bener ya? Deal nggih. Bu. Ibu nate mbrojoli bayi? Melahirkan bayi nate? Ibu sayang kali bayine njenengan? Sayang, Bu? Yakin? Rikala bayi umur sesasi rong sasi inguse akeh irunge mampet pileke pirang-pirang, sayangi ibu marang anak, irunge anak diapakno, Bu? Disedot nggih. Nggih. Leres. Yakin nggih? Mas Tio sayang karo ibu? Sayang. Pernah nyedot irunge ibumu? Alah urung tau, urung tau kok. Jenengan maksud kula matur niki. Nek wong tua rekoso demi anak, memang nikulah ebate wong tuane kula jenengan sami. Nina anak kon rekoso demi wong tua jaman sak niki, ngapunten kathah. Ngapunten kathah. Nggih. Mula kula matur, mugi-mugi panjenengan sami tansah bekti kalawan tiang sepah kalih, termasuk moro sepah. Ngeten nggih? Aja dibedakke ngantenan ning nong ning blong ning nong ning blong. Walah walah tenanan. Mengambiak dambiak dambiak kaya ulah biasane rak ngeten iku to. Ning ora satok contoke. Nganten lanang diusung karo wong tuwane sinder selendang plengkung mlaku tenanan. Jos. Teko panggonan bro ing kono nganten wadone wis adep-adepan. Sing lanang pertama mak gatu kon ngidak mawa. Apa? Ndok. Oh ndok ta nggih. Oh ndok. Dudu mawa. Oh tak kira ngidak mawa. Oh ngidak ndok mak kletu. Mun nggih. Wah gayane sing wedok. Kaki suami dicuci. Walah walah. Nggih napa nggih, Bu? Jenengan ngumbah sikile bojomu kuwi tok apa saiki tekok cuci? Ya gen yo gayamu, gayamu. Nyuci pisan tok kuwi ya. Rampung, masyaallah. Langsung balang-balangan bataku. Suro. Om mriki nggih suro padha. Eh padha ngenaku mbek lali. Sami nggih. Sangin gosir, sing wawune ora weruh dadi aruh, sing wawune ora kenal dadi kenal, kuwi jenenge wong ngantenan. Nggih napa nggih? Lajeng sungkeman, timbangan. Nyuntak pasir rong trek. Napa niku? Lah beras niku. Lah niku mriki beras ya, sanes pasir nggih. Masyaallah niku. Walah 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 walah. Adat etigunge top marko top. Ora ana bedane wong tuwa dhewe, ora ana bedane karo mara tuwa. Kabeh wong tuane ditimbang padha harine ngono. Mandang wis baru rumah tangga, wis intu-intu anak-anake wedok, sikape karo wong tuwa. Kadang mriku. Nak warga Malang Sari mboten nggih. Mboten. Masjidnya mambaun nikmah weh top weh top ini ku masya Allah angkatiku akhir Mu'ad mengerti ya rikala aku memandangmu ni amin iku Jibril alaihissalam rawu sing pak ing pangarepku ing kono pamatut inna allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ake umate panjenengan duh rasul kang minulya rikala asmane panjenengan disebut mboten gelem maca selawat sauripe umate panjenengan ora gelem maca selawat ora gelem nyebut asmane panjenengan nganti yang sing ngaku ngeten iki ora pantes
kejaba mung neraka. Ning kula nyuwun teng Allah Taala, muga-muga umat panjenengan ingkang mekaten niku di ngapura kalih Gusti Allah. Maksud kula napa? Perbanyak membaca sholawat. Ngeten nggih? Insyaallah nggih. Lo kadang-kadang viral teng ngene medsos-medsos iku. Amalkan amalan ini, maka rezeki akan datang makbruk. Wah, biasanya ngeten. Kon maca sholawat ping 10.000. Bener? Yakin. Nak jenengan yakin. Ya urung ngamalke ping 10.000 suwe men, urung ngakoni wis muni sik, wis suwe men. Ya kapan berkah ngamal nggih? Ngapunten kadah nggih, dalem mboten-mboten maksud napa-napa nggih. Nek teng medsos teng pundi kadah dipun gleger, kalau kula maca saking kanca-kanca jamu napa nika cita Gus Muslih kalih Yai Hasan Mangkli apa ngrabak Magelang nggih. Ngapunten Gus Muslih nika ingkang sampun tilar donya taun 81 kirang langkunge. Nak tenggene medsose sing ditulis kalih sinten niku. Pada kula piyambak niki alhamdulillah nggih 4 tahun santri Hasan Mangkli. Teng Grabak Magelang. Nggih, napa sing diaturno memang ya bener. Nggih, memang bener. Ning gurung plek, sing plek wong kula ampun 4 tahun nyantri wonten mriku. Nggih. Kula matur namung sederhana mawon nggih. Rikala niki paugeran dipun lampahi, Ramadan pun kalampan, satu Sawal pun dumugi, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam pamatur zuru walidikum wa masayikhikum wa ikhwanikum khususan fil yaumil aidis surur. Padha zur padha kunjungana kedua orang tuamu. Makna kunjung ing mriki nak wong tuwa ira taksih sugeng, taksih gesang, taksih urip, ayo padha sungkem silaturahmi. Nggih. Niki nak bahasa gampange nak normal ora ana batasan. Wong sakniki hari ini pandemi niku tidak ada mudik. Lah kula teng Karang Gedhe Boyolali mawon agek 2 minggu ndek wingi agek kelakon bali ngomah. Mak nyuk ora ana. Mergo Pak Lek kula sing dadi lurah mriko. Hari pertama matur Mas Yai nak ajeng kondur monggo ning bar niku kula karantina 5 dino. Aku ya ora wegah balik to ya. Nggih. Sing mikirku kedua wong dhewe lurah, kok nak nyontoni rapik kan kok citrane teng masyarakat elek. Akhire nggih kula ngalah mawon, engko nak wis rada tenang. Padahal cuma Karang Gedhe ra ya cedhak to nggih. Cedhak mboten? Cedhak wong kula maknyuk bali nggih saged mawon. Ning kula ngurmati aturan. Ngurmati mawon mboten masalah. Kula bali saged pangsul saged. Ning kula tetep ngajeni aturan. Ning rikala wong tuwa wis ra ana padha dongakno padha ziarah kubure. Kula kathah nggih badhe riyaya Idul Fitri sing wong tuane wis ra ana langsung teng kuburan. Kathah to? Teng Malang saya biasa ngeten niku nggih. Lah niki kula senenge ngeten niku. Kula seneng ngeten niku. Sayang nggih. Wong tuwa kula ten desa kabeh. Panuwune rupiyen nggih wasiate nak tilar donya ken ndadekke siji teng makam keluarga teng Karang Gedhe mriku. Kuwi akhire nggih sedoyo satu keluarga teng mriku sedoyo. Bu nak kula sok terserah sing urip. Nggih ngaten mawon. Misalnya kula mati di pendem pundi kula manut mawon. Sak ngertiku ra tau ana mayit ngeyel ra tau. Nggih, urung tau ana mayit ngeyel urung tau. Nggih, nggih napa nggih? Mayit ki manut-manut wae kok. Lu nak ra percaya, kula niku gadah jamaah teng Tiber, Gendong, Kampung Ligu. Tahun 2004 niku rak nate. Nate niku sowan teng omah kula. Yi nyuwun fatwa. Lho, enten napa? Bapak tiang sepah kula niku wasiat menawi tilar donya meninggal nyuwun dikubur teng Denpasar Bali. Kan asline Bali. Asline Bali mriko. Ya aku jape nak ya monggo dipun kubur teng Bali mawon bapak. Kan gampang to. Lah niki masalah iki. Lah masalah napa? Lah niki masalah. Lah iki masalah napa? Mboten enten biayane. Ora ana ong ongkose patungan to Pak wong anak pitu mosok ora iso kabeh. Lah niki masalah mlehi wong anak pitu ya kontraktor kabeh kontrak rono kontrak rene. Oh mah urung duwe. Niku. Lah terus
nggih karepe keluarga nggih ajeng kula kubur wonten Semarang mawon. Lah ngeten niku nyalai wasiat napa mboten? Ya, rebek ing kitab Al-Wasiyah niku nggih, kula jawab nak wasiat niku nak mampu dilakoni tur memungkinkan ya kudu wajib. Ning nak niku ora memungkinkan, ora mampu dilampahi ya ora wajib. Ngeten iki? Nggih. Lah terus ya menawi dipun kubur teng Semarang angsal ya entuk mawon yakin mayite manut aku. Bener, tenan iku ora percaya dibuktekke. Akhire dikubur teng ngene Mergoto. Daerah Raden Munggah, daerah Gunung Brintik. Enten to? Munggah niku. Wong, lha mudine mengke kula bantu, mudine Pak Nawawi aku ngono. Ya tenan, iku lajeng kula cemplungno. Kula nggih muni kanti selawat bismillah alamilati rasulillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ajeng tak cemplungke tak kandhani mayite. Pak atas nama keluarga bapak kula kubur teng Mergoto. Nak kerasan terusno. Nak ora kerasan bali. Oh, aku yang ngono. Tak tekoke sprene ora bali iki lah. Kerasan to berarti? Kerasan. Niki nyoto lho kula mboten ngarang lho niki. Mboten ngarang. Mboten kira yai gene ngarang ngarang sapa? Wong nyoto kok. Nggih niku. Ternyata nopo ngubur jenazah teng pundi mawon hak halal. Memang nak memang wonten nggih saged ngeten nggih. Wong tiyang haji meninggal wonten Mekah kudu go balik nang ngene Semarang eman-eman. Ono kon tanah haram tanah suci meninggal teng mriku niku jaminane jaminane swarga kok beleke nyang Trogosari ya neraka meneh. Minta swarga kok golek neraka. Ampun. Zur tilik zur sungkem kedua wa masayikikum ulama-ulamamu kiai-kiaimu ustad-ustadmu kula ngapunten jane aku ya nunggu Malang Sari kok ora dolan nang omahku aku ngono ya perwakilan siji loro telu iki jamaah mambak unik mah iki lebaran wong telu ngono syukur gawake sarung. Ngono carane. Oh, Ustaz Aziz ora mudeng-mudeng. Wegah tak teruske aku wegah sesuk aku. Wes modelmu kok ya ngene. Lah. Ngapunten. Enten napa meneh niku, jawil-jawilan. Ya sesuk goleke ora apa-apa. Heeh. Dobli ora apa-apa. Tapi nang goleke kiai iki ya kudune sing pas panggo pas ya Bu ukurane. Nak sarung kan all size ora apa-apa. Nak baju minimal minimal M gede ngono. Nek kecilian tak nggowe maneman to ya. Heeh, tak kandhani. Ki aja di syuting kan. Model aku isin caramu ngene. Nggih. Yang ketiga wa ikhwanikum kunjungilah para saudara-saudaramu, tetangga-tetanggamu, keluargamu fil yaumil aiti surur di hari yang penuh kebahagiaan jenenge Idul Fitri. Mila ing dinten menika kanthi legawa ing batos kula panjenengan sami mugi-mugi nggih Allah taala hanampi setiap amal ibadah kula panjenengan sami. Siam dipun tampi dening Allah. Tadarus Al-Qur'an dipun tampi dening Allah. Sedekah takjil dipun tampi dening Allah. Zakat fitrah lan zakat mal dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Termasuk sedaya salat-salat kula panjenengan sami mugi-mugi dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala ing khos akhiripun. Ayo lumantar sawal awal niki semangat ibadah semangat ngaji ne kudu ditingkatake nggih. Allahumma ora enom ora tua mumpung sehat jiwa ora enom ora mumpung sehat jiwa limang waktu laka maca Quran saben dina salatullah salamullah ala toha
Rasulillah Salatullah Mullah ala Yasin Salam Muhammad Qad aflaha man tazakka. Bejo tumrap tiang ingkang reresik diri, reresik awak. Lah napa niku Pak Nawawi? Allah pamatur duribat alaihimu zillatu aynama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minannas. Niki mawon nggih. Lah nek dengan kula sami kepengin anggere derajat sing mulya ora dipun inakno dening Allah ing pundi panggonan ayun jogo tali loro kalih Allah ya sing A. B kalih sepodo-podo nggih sing A. B ngeten nggih? Yakin nggih? Insya Allah kemasan kajian Minhajul Mukhis kita bahas malam dinten Sabtu kliwon yang akan datang insya Allah. Mekaten iki mawon kangge pambuka enjang menika sepindah malin Nawawi At-Tamjani mohon maaf lahir dan batin yen wonten salah sengaja napa mboten. Mugi-mugi Allah peparing pangapura ing kula panjenengan sedaya. Allahumma Allahumma ya Rabbal Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma iftah alaina hikmataka wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ufirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbal. Bapak ibu menawi doa mendet saking Al-Qur'an kula namung pesen jangan sekali-kali berani merubah satu huruf pun atau merubah dhamir yang ada di dalamnya walaupun itu yang berdoa sendiri atau berjamaah pada sifat doanya adalah untuk sendiri. Al-Qur'an sudah sempurna ora sandadak dirubah-rubah tidak boleh haram hukumnya nak doa mendet saking Al-Qur'an. Nggih, contoh surat An-Naml ayat 19 sing kula waca wau. Rabbi auzi'ni an ashkura. Niku nggih unggelan nggih namung ngeten niku mawon. Nggih. Rabbi ja'alni muqimash sholati. Rasa Rabbi ja'alna enggak usah. Kalau dari Al-Qur'an jangan sekali-kali berani merubah. Al-Qur'an sudah sempurna, produk Allah yang mulia. Nggih, ini pesan saya, nggih. Mula ngatos-atos sampun ngantos wah ketok men domire pas ngene-ngene niku kok dirubah maaf dan maaf nggih jangan jangan melebihi kuasa Allah. Allah Maha segalane nggih ning nak mengambil dari produk lain silahkan nggih tapi kalau produk Al-Qur'an baca apa adanya nggih niku mawon sing paling utama nggih insyaallah ngeten nggih. Kula namung pirang pesan mawon ngeten niku mriki kathah sing do ngeten niku. Nauzubillahi min dari pun iki mawon mugi-mugi berkah samutayanipun kapan-kapan bisa berjumpa kembali dalam suasana dan gelombang yang sama bersama Ustaz Nawawi. Oh ye, ngeten nggih Bu nggih. Bu. Bu. Ingat aku ya Bu. Eleng nggih. Men kelingan terus karo yaine nggih. Kondur mengke dalu mapan turu aja lali ndonga. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut sebut jenengku pindo Nawawi Nawawi
Nggih, berkah matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah.